penonton seneng, dalange seneng ngene iki. Siapa? Dalange seneng apa? Seneng berkolaborasi ning. Nek umpamane seneng ya katarak tenan. Iya. Soale wong kaya ngene kok digelemi. Lah kowe kok percaya karo lambene Mimin ki ngopo? Iya. Mbak Ona gelem tenan lho. Ora sudi kok ya. Upama gelem ya ora dipamerke ning ngarepmu mesti. Nggo ngopo ngingu pralon semono gedhe. Pralon, plumpung. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Pak Seno sawetawis damel mboten pinanggih panjenengan kapang raos ing manah kula. Aku ora. Ya syukur kowe. Mula mbok ya ora lanyu-lanyu. Pak Seno nek kon babakan pedalangan ya ramaido. Mumpuni. Nek babakan kesehatan kalah karo dokter-dokter. Lho, iku sik aja salah. Aku mlebu ruangan kono mau sing dibahas. Iya. Sing dibahas iki aku dianggap makhluk luar biasa. Oh saged. Pak dokter nganti bingung menganalisa awakku iki nganti bingung. Contonipun 4 sasi mbladek tanpa leren, 5 sasi mbladek tanpa leren. Nganti ditakoni sebetulnya itu rahasianya apa? Loh, dokter wis takon rahasiane kok. Nah, kantek Pak Ora dokter. gleleng. Pak dokter yang tanya gek jamune iki sapa? Lah iya aku jamune sapa ngono. Jamune iki apa kok? Oh, apa? Sapa? Nek jamune apa? Dokter pirsa lho, dokter lho. Oh nek watukku obate iki jamune iki, oh nek pilek iki obate iki, nek lara weteng obate iki dokter pirsa. Nek jamune sapa kan sing ngerti kono dhewe. Pun sakniki men padha penake mang aku mawon. Ora iki serius tenan. Lagi Pak Darwito mau paring dawuh karo aku. Saya itu melek sewengi wile nyaur kudu pirang-pirang dina. Lho. Kok Masino kok kuat. Lah ini saya enggak tahu Pak. Mungkin tubuh saya ini wis kewalik aku yo. Nek awan kula malah kudune turu, nek bengi malah kelayapan kula. Iya, nyambut gawe yo, Mak. Nyambut gawe dadi yo metabolisme tubuh itu sudah terbalik. Waduh, seperti itu. Metabolisme ki apa, Mak? Ya wis padha karo metamorfose. Gayamu. Aduh. Sembah nuwun ngremenaken dan Pak Darwito ini pencetus pertama di rumah sakit
berani mengadakan wayangan utawa pergelaran luar biasa Bapak, Direktur yang budaya. Nggih, muga-muga ya kabeh nular, engko terus rumah sakit liyane iki wayangan mergo nuwun sewu swara gamelan ki terapi. Oh iya ya Mak, iya. Nek sing jeneng wong lara lagi bar dioperasi priye krasa ki nek sepi ya ming ning gandeng ana wayang terus do ilang larane. Lah nggih. Lara ki diterapi karo musik. Aku kan zaman keguguran kan rasake lara bareng diterapi ku suara musik-musik. Ora keguguran to, kejugrukan nek kowe. Nggih. Mboten, tapi apapun itu kita patut bangga ya Nduk. Nek Pak Seno jelas kualitasnya luar biasa. Kita manusia yang dianggap sebelah mata ini ditampilkan di saya wonten keluarga besar Sarjito menika anugerah yang tidak terhingga. Sehingga menjadi kepanjangan nih Gusti Allah untuk memilih kita menjadi contoh yang lain. Nek sing menganggap kita itu sebelah mata, sesuk kudu dipreksake ning Sarjito E-Center. Nah, dadi ning kono ada pusat pelayanan mata karo cangkok kornea mata kuwi keunggulane Sarjito ning kono kuwi. Oh, dadi nek sing menganggap di sebelah mata diperisake ning Sarjito. Tenan kok Mbak Ning ya pancen ya sampeyan ku pejuang tenan. Ya. Kula tahu lho ditimbali enten Jakarta niku wis dipesen bintang tamune Mimin Apri. Ning wonten sebagian sing mboten matuk. Ngantos teng telepon niku debat kalih kula. Kok sampeyan kok kuasane ngungkuli sing gawe urip to? Sing gawe urip niku mboten bedak-bedake titahe kok sampean bedak-bedake titahe niku tegese sampean niku mbahne sing gawe urip napa taune? Meneng ceplakep mboten. Dadi nuwun sewu ya sampeyan niku malah tak anggap seorang pejuang. Sampeyan kudu iso nuntun rekan-rekan sampeyan kembali kepada jalan yang benar, kembali apa jenenge berpikir berprofesi selain sampeyan tapi yang berprofesi yang baik. Entah itu di seni atau budaya atau apa yang lainnya niku kudu dituntun kaya ngoten niku. Ya pancen bener ya Mak. Iya. Perjuangane Pak Seno kaya ngono kuwi lho lek karo dhewe. Piye kowe? Awak yo kudu istiqomah wis ratuk neko-neko pri aja seban gawean lawas wis dilereni wis Pak Seno memperjuangkan. Lho aku nek nganti ngerti sampean dandan katok cekak ning pinggir dalan tak plinteng diasen. Ae Apri kae, wah, bangsat elek aku. Bangsat elek saya golek gon. Aja ning dalan. Maksud iki gon kamu sudah tidak layak di tempat itu, gon sing bener ngono lho. Ayo kembali kepada jalan yang benar. Wong iki kudu wedi karo Gusti Allah, dadi ibadah dan dengan keimanan yang kuat ki kemungkinan untuk melakukan hal-hal yang negatif ki iso diminimalisir lho. Entenge iman kuwi ya. Memang tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ngomong paling gampang lakoni angel. Mergo sak perangan kanca-kanca ana sing faktor ekonomi, ana sing faktor neko-neko dan lain-lain. Itu kita tidak melulu langsung menyalahkan Jokowi kleru, tapi iso digiring sidik boko sidik menjadi pribadi yang lebih baik. Tuhan tidak akan merubah nasib kaumnya kalau kaumnya tidak mau merubahnya sendiri. Wis ngono apa yang kita lakukan dianggap apa? Alhamdulillah wandane Allah ya ditampa kanggo cambuk untuk menjadi lebih baik. Wis ngono ae ono. Lah iki lho. Ning sampean wau story WA-ne marai aku guyu tenan yakin. Asli wis tenan kula guyu dhewe marai. Sampean niku lho gawe story WA kok ya gandeng duwe manuk rakitang cilik. Ayo do Jumatan pun aku iki cah edian aku. Lho, kan nek ayo kabeh Jumatan. Itu kan kita kesannya menggurui. Jadi saya belajar dari saya sendiri. Aku ndek manuk rakitang cilik ayo Jumatan. Lah itu bisa menyimpulkan pada yang lain gitu loh. Jadi ratok menghakimi, kowe salah, niku kleru kula awak kula dhewe gandeng aku duwe rakitang cilik ayo Jumatan lho. Ning basamu mbok diperhalus ngono. Itu menunjukkan bahwa dia itu laki-laki. Lho, jadi basamu ora ngono. Rakitang pleci cilik ya ora apa-apa. Menunjukkan bahwa dia itu laki-laki dan berkewajiban nindake salat Jumat. Nek ngene kok reko-reko meteng barang ki itu rak sandiwara ning panggung. Ini nek sing Pak Sino seneng aku iku ora sandiwara tenan nyoto. Ya situ nek pengen meteng rene. Napa? Bayi tabung. Ning nek kowe tabung gas 3 kilo kae lho. Matur sembah nuwun dalam mimin angga inggih menika rayi kula Princess Aprilia saged sowan silaturahim. Mbak Apri. Ya menika wau wonten lebet wonten ingkang sampun ngasta seratan samping gunung
mbok menawi badhe ngersakaken monggo dipun aturaken. Oh, ngaten. Ya, suarane Mbak Apri ya, suarane Mbak Apri. Ya, monggo. Ya, alon-alon jenglenge aja seru-seru, Cok. Ya. Raga tuwa sing jenggleng. Ora raga tuwa, samping kuwi unit gawat darurat. Iya. Monggo. Kalonen. Rada seru sithik rampok kok dremak tremik. Iya. Santai wae ora apa-apa. Iya. Rada seru sithik Mas, wong sing jenglenge penyanyi bit unggul tahan wereng tahan walang sangit kok ngono sampeyan dhewe. Panduran kok. Matur nuwun lho Pak Banu, sampun nyuwanaken kula ugi Bu Yayu. Wah, kembaranku ora. So aku nek wis umur kaya Bu Yayu ngono kuwi aku jek cantik kaya Bu Yayu ngono kuwi ya Ratri. So ben aku kaya Bu Yayu ngono kuwi wis jenenge meskipun wis ndungkap yuswa ning jek kelihatan cantik ngono kuwi ya. Lho, sampean ki ora ngono to. Keneng kene iki mau ana sing dokter ahli bedah. Sing wis siap kalau Mbak Mimin mau pengen operasi plastik wis sakniki kon golek ember sak oke-oke. Oh, tadi besok malah dadi ember lek ireng ngono kae malan. Lah, ini beda. Inilah kehebatan Mimin dibanding yang wanita yang lain. Iya bedane. Kalau wanita yang lain nampak keriput sedikit, nampak hitam sedikit, nampak ada bercak sedikit, dipoles, dipiye, dipermak, didempul men ketok nyenengke lawan jenis terpikat. Nek imane ra kuat satemah iso gliwang kehormatane. Beda dengan saya. Wajah cantik saya buat saya make up karakter seolah-olah menjadi tua atau jelek. Sehingga lawan jenis tidak suka dengan saya, sehingga kesucian saya tetap terjaga. Itu beda loh, itu visi misinya udah beda. Aku timbangan mereka kecungkul dandani rai lu wong dandani ati loh. Atimu apa? Maksudnya atiku piye carane jangan drengki, ojo iri, ojo serai, ojo gampang fitnah, jangan gibah community. Belum balah-balah dalam kebajikan. Nek kula mau ngaten niku urip piro kuwi to, Pak? Ketungkul dandani rai ning atine ra didandani. Nganti lali dandani ati. Kula niku kula jaga banget kula. Arep ngopo to, Pri? Nek saiki akan gulu apa? Populer wis populer. Wah iya, mantap. Bondo ngerti dhewe sertifikatku rola senggon. Mantap. Mobil 18, wong siji ndek mobil siji wis cukup kok dadak 18. Lah kuwi kabeh. Dadi aku nang kene gertak nggo srawung, Bapak. Saiki ngomong silaturahmi. Sing klaru ki Pak Banu dadak tekon piro barang ngono lho. Mbak Mimin monggo sowan wonten Rumah sakit Sarjito mbok menawi mangke tangga panjenengan sedulur panjenengan betahake kerepotan rak mesti njuk tulung Sarjito. Sakniki kula nyuwun tulung panjenengan monggo silaturahim atau sesuai dengan hadis Rasulullah dari Abu Hurairah. Piye unine? Sok-sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir monggo gelem silaturahmi. Sok-sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir silaturahmi iki manjangke yuswa nyaketke rejeki. Kleru sak klimah panjenengan Pak Jane mang silaturahmi wis penak hitungane malah tekon pinten ya tak jawab 12 yuta. 12 juta karo dilatih diesel wae. Wong Jawa langsung mbok jawab 12 juta. Wong Jawa niku ampun ali jawane. Sukimen kok dilawan. Wis bacot di 12 juta terus ACC. Ayo nah. Yen memajang hamong karo janur kuning. Iya. Ya. Rasa tanggung-tanggung lek nek jenggleng. Totalitas no apa? Saya cara UGD kok. Kok sakit? Terus Totalitas segala sesuatu kalau bekerja jangan setengah-setengah. Oh, no ya. Kembang wae wetan guna
Gusti Allah ki nek arep merubah nasibe wong ki ming sakdet saknyet. Ya, contone suarane Mbak Apri sing apike kaya ngono mbiyen ning dalan gaweane ming ingin ku teriak. Saiki bareng wis gelem caping gunung wah, mbiyen ki ming pol 500 kilo saiki wis tekan yutan puluhan juta. Iya ya Mak, iya memanfaatkan suara yang bagus. Lah ya iki petingane Apri nang kene. Nek Mimin embuh kae nggo napa aku ra. Umuk nek niku. Lah kowe iki kan wis sertifikatmu pira? 18. Mobilmu pira? 13. Kuwi rak gur upama. Ngono kok. Semampuamu nyai kapasitas sendiri. Pak Seno ahli di bidang seni, maligine seni pedalangan. Kowe iso sinden suaramu becik. Kaya Ndo Elisa iki kejaba pinter sekolah ya dalange ya hebat, dia juga sinden ya hebat, dia juga intelektualitasnya tinggi. Nek kaya aku rak menang ayu, jadi dhewe-dhewe porsine dhewe-dhewe dan aku ora entuk meri. Soale wong ndek porsine dhewe-dhewe. Kalau ayumu karo ayuku beda. Bedane ana sing wong seneng ayu cilik mungil kaya ngene, ning ana wong sing gila nyamang wong cilik. Aku nek ora ndek bojo lemu trimo ora lho ya ana lho. Lho ngono ki lho beda, itu subjektif nek soal cantik itu. Tapi kalayak lame memang mengatakan nek mungile Apri, nek ayu Mimin kuwi wis kabeh masyarakat kalayak rame wis nyampaikan ngono kuwi. hidup umuk. Pacitan seremi jogetane barang ya menarik. Iya. Menarik becak. Panas udan. Panas udan aling-aling. Caping guna. Ya, kanca-kanca ya. Misowa capek gunung. Ya, terus. Ayo, Lek. Aku. Heeh. Tok ke suarane suara emasmu jane. Nggih, monggo. Iya, senior. Senior kok kula meneng ora mergo ra iso, mergo kula ngomong kene ada generasi penerus sing paribasan. Nek aku hijrah ning Jakarta ki kene wis mampu. Oh, ngopo ning Jakarta? Dadi sopir Grab niku. Yo apik. Tekan endi? Nadian. Wedok lho. Wedok lho wong wedok swara lanang go apa wedok ya swara wedok. Nah iya. Swara lanange go ning Sarjito lho. Kon ngapake kok nyuntik telake apa piye? Nadian. Waduh. Kenapa ditertawakan? Waduh. Cengkok kok ya. Bukan masalah itu saja. Lah piye? Suara apik sindan iki apik kabeh, tapi yang berkarakter. Lho, itu karakter. Oh iya. Itu yang mudah dikenal itu mempunyai karakter dan ciri khas. Karakter sinden senior kok. Lah, senior suara kok apik kabeh. iki senior apa tuwa? Bosok. Innallaha ma'as-sabirin. Lekas. Makanya wong bosok ki identik dengan dirubung laler, dirubung kewan-kewan. Padahal kono cara langsung ora anggap aku ki wong. Nganggep batang. Anggap aku batang. Enggak kowe trimo ora? Tak uripe sing gak baik Gusti Allah. Rumah sakit Sarjito ki kabeh ya mung budidaya. Piyamrih warat sehat bae ngene. Ning hak urip matine iki Gusti Allah. Kok kowe wis ngarani aku bosok? Kowe keloro-loro to, Lek? Kok malah guyu? Beliau yang selama ini selalu kagumi. Tembunge sak klimah kuwi natoni aku. Kudune sedih kok mah guyu ki piye to kowe iki? Nangis. Oh, nangis. Nyon sewu. Piye? Dosa apapun waton tobatun nasuha di ngapura. Ning
nek jenengan urung ana ijab kabul, urung ana ijab kabul njuk ngapura karo Dedek Mimin, jatah mlebu swarga ora bisa. Ijak duwe dosa karo Mimin sing kowe njuk pangapura. Terus aku kudu ngapa? Njuk ngapura karo Mimin mergo ngunekke bosok ki mau. Salahku apa? Ngunekke Mimin bosok. Ah bosok ora. Ora. Nek ora bosok, aku lara ati. Lara ati. Aku ora bosok ning koklok. Kowe bisi elek. Ya kok. Jangan tak menyakiti orang ya, Pak. Lho aku ora menyakiti kok. Pemeneh body shaming. Body shaming iki piye? Anu guyon utawa moyoki secara fisik itu enggak boleh. Upamane aku ngunekke sampeanku sangeme duwer ngono ki. Meskipun duwer tenan, padha jenengan ora ngeci aku. Ning ngece sing gawe urip mergo ki gaweane sing gawe urip. Oh, kok sih ke duwere mergo tiba kejongor. Dedek lambemu manis esme ngujiwat marake aku trenyuh. Ra gawe seneng wong akeh gampang. Kok dadak ngunek kaya ngono senyadan to nyata. Iki mau men upama lho kok tak urus. Ngapunten upama to. Wis, iki ayo. Ya-yaan. Aku kejeglong tenan. Syukur salah jembambasan. Pak Seno. Apa? Nggih, matur sembah nuwun panjenengan sampun ngangkat derajat kula kalan rayi kula. Sami-sami. Mugi-mugi menika mboten namung kandhek ing lati nanging lahir tulus ing batin panjenengan. Oh iki tok prisake. Napa? Kok kulite burik-burik ngene. Niku panu. Wah, iki penyakit kulit ana nang kene. Napa? Lah ya iki kok ketoke kuning ning bolming bedak. Nek dilangi burik-burik kaya ngono. Wong wedok kok jenggote bar dikerok iki. Wong nek rasane ora kurangi panacat. Kulit putih didarani burik. Kene tai lalat mungil darani brewok. Kasare kaya ngene kok kudu brewok. Walah mung arep nyekel janggote dadak reko-reko nganggo sanepang. Ning Pak Seno terus kesetrum lho, Lek. Apa? Dadi aurane dadi melu kowe. Ya iya. Dadi keto tuwa ki lho rek mari ra. Kok ketok kabeh. Sembah nuwun le Pak Seno. Nggih, sami-sami. Kok ora disayang. Ya ora aja ngono. Aja kaya ora muhrime. Ora prayoga ndak. Iki tontonan lho. Mau dikondake Mimin iki wong wedok ora geleman lho. Kok ngantek aku diambung Pak Seno nek njan meksa ya ora apa-apa. Ayo dintekke suarane mau. Gambung kaya ngono padha karo diambung Maejan. Ya ampun. Maejane batu nisan lho, Pri. Sing ditempelke kale. Aduh. Wedi aku. Aduh. Mas bosoknya aku loro-loro lho kok saiki Maejan. Ayo, Sujuk ning nek pomo loro ati iki tambane ana ora ya, Pri? loro ati. Heeh. Ya mbah, nek kowe nambani loro ati ki piye? Nek loro ati ya positive thinking, atine ayem. Ning nang kene ya ana pengobatan ya ning kene ya ana. Apa Mas ngomong karo Pak Dokter nek lara ati kon ngombe Albotil sak botol. Men melosoh telahe. Yalah. Ayo. Budgetnya Pri. Ora sida kowe? Ora anu. Oh iya. Nadian. Wadon. Jare nggo blangkra apa wong wedok swara lenang. Ya kowe wae Pri sing suarane apik. Sarata lanang. Yo suaramu lanang wong sejatine kowe iki laki-laki, mau wis disaturke nek Apri karo Mimin ki lanang. Oh. Ya duwe parkit bareng mawon. Batingan lho ngapa dadak ditutup-tutupi lho. Mengaku wedok nyatine sejatine lanang kok ya ngaku lanang bae. Carane ibarate telo. Telo to kuwi arep digawe anu jenenge gethuk. Digawe di anu dadi tiwul, dadi klenyem. Istilahnya ngenten mau rasa digawe angel. Sampeyan iku Kyai Kakung ning sandangan seperti ini untuk dalam kondisi pentas. Iya. Yo, suarane lanang, Mbak Apri. Eno maning nganggo nduk.
inumane banyu beni wong nang omahe bengkel kok gayane aduh iya iki bar baten kata nyapa bengkel bati 20 yuta oh ya syukur kok ya ora ning hebat pri manakala nanti kamu sudah paribasan 30 tahun yang akan datang muncul yang baru kamu sudah tidak berkesenian kamu di balik layar usahamu tetap lancar nggih jadi di plan 1 planning kedua planning ketiga manakala yang satu roboh masih ada yang kedua kaya Mbak Mimin kuwi lho ora isin nang omah ya nangkarke wedhus iya kenapa-napa dadi nek ora pentas ya numpak super cup ae mburine kronjot karo nggawa ponakane bola-bali lek kamu nata nikah niku kambing kok ayo mulai ngelok nak lek mbek ngotor kok lek kok yo dek jaman terjual
meriah pokoke. Iya. Ngene iki nek ngantek tahun ngarep ora ono rak ya piye jenis gayenge kaya ngene. Nyenengke wong akeh sedekah dalam dunia seni ora apa-apa, sedekah dalam dunia kesehatan wis saben dinane. Para dokter karo suster kuwi iki anu ya Lek, karo perawat-perawat kuwi iki ibadah. Ibadah. Sesuatu kebaikan diniatkan mergo Gusti Kang Karya Jagat untuk kemaslahatan bersama adalah ibadah. Ibadah itu ora mung nang masjid, ora mung nang gereja, ora mung nang pura, ning ya melakukan berbagi dengan sesama ku ya ibadah. Kebaikannya ampun mang tunda tahun ngarep kudu Pak diagendakan. Kula bunderane sisan tanggal pinten. Ora jenenge siapapun dalangnya, siapapun bintang tamunya semuanya baik. Bagus. Ning ra ngalahno nek bintang tamu niki ya Mimin Apri dadi men jenenge daftar. Wis ora apa-apa kuwi lambe dagelan nek tawa iki ngono kuwi. Lunyu, Pak. Lunyu. Heeh. Mangga lajengke, Mbak. Yuk. dokter bisa matur sembah nuwun tanpa petinggan. Sampun minangkani Pak Limbo. Ngono ya, Ki mau pamundutan saping gunung wis diaturake. Ya, iki uga ana nawala ya. Nyuwun tembang podang kuning, selendang sutra kuning, matur nuwun saking PL Group Yogyakarta nderek mangayu bagya ultah RS Sarjito ke-38. Ya. Matur sembah nuwun. Kaliyan menika ugi wonten nawala. Assalamualaikum Pak Dalang, kula Fajar. Oh iya. Derek nyumbang lagu kagem ulang tahun Sarjito ingkang kaping 38. Kula Fajar tunanetra. Oh iya. Tunanetra. Arep nyumbang lagu le mrene apa tekan? Wis biasane dheweke tekan kene no. Iya. Tanggane Mimin kuwi. Iya. Kok Mimin ora tunanetra? Apa ya kudu padha. Apa dumeh tangga kok kudu padha ora men kompak. Ayo kene Mas Fajar, nembang sak teraman. Ya, iki apa piyaine? Ya. Iyalah. Monggo Mas Fajar. Le, alon-alon le. Ya Mas Fajar. Nggih. Mas Fajar. Ragi mriko Pati nengah mriki. Nah. Mas Fajar ya mudeng wong ayu bareng. Upami kan milih ngoten dan milih Mbak Mimin apa kula Mas Fajar? Milih Mimin apa Apri? Sampeyan. Ngerti lho, Lek. Kok ya Oh, alah kok ngono kok ora gelem dunekke basa. Kok ya jan iki ya mudeng nek moto kono. Kamu kok kahanane kene iki peteng lho kok ya iso ngerti kene. Lho dhek tunanetra kok ya iso ngarani sing apik. Iya. Ayune ayu mrikune gematine gemati kula. Pacarku sing dhisik iki ora gelem tangi tak raupi. Ora sayang apa rasa rabi. Niku jenenge ora sayang, Mbak. Napa? Niku jenenge kurang ajar. Oh, lho. Oh, wis muni kurang ajar. Sugeng dalu Mas Fajar. Sugeng dalu Mbak Mimin, Mbak Apri. Kesekian kalinya saged papanggihan kalian panjenengan. Nitih napa kalau mau Mas Fajar? Motor. Oh, saking Prambanan mriko nggih. Nggih. Kali Pak Nggih. Semangat nggih iki lho. Sing mempunyai berkebutuhan khusus wae paribasane semangat kok aduh sing dikeki kok apa-apa komplit jangkep kok areng logro ya kebangetan. Tepuk tangan kagem Mas Fajar kagem motivasi panjenengan lan kula pribadi. Nggih ketahipun nglabuhi budaya niku nggih ngeten niku. Oh, nglabuhi budaya. Badhe ngaturaken menapa Mas Fajar? Nembang apa Mas Fajar? Pelok, Pak. Oh. Pelok. Pelok, Pak. Dipun dampingi presiden ya, Pak. Oh lah iya presiden kok iki. Iki presiden. Sinten, Anggepe kuwi bekakas sapa? Kula ya presiden. Aku kok senenge sing asli, Pak. Oh sing asli. Lho niku ya asli niku ya ndek pleci kok. Nek kula presiden niku pegeblok. Oh niku sik mawon, mau sampean ki ora weruh kok aneh-aneh. Arep ngerti wong ayu bareng iki sayu selimpat. Oh dijajari presiden ayu ya ming peteng dedet kok.
Wong Karang kahanan ya. Ayo wis kok ya wis kuwi terima-terimake ra apa-apa wis. Guys karo tak pijeti ra apa-apa. Ya, napa Mas Fajar? Imbang ana katresnanku. Oh iya, dibawani sik. Ya, wah. Karyane Mas Tengkleng. Ya. Niki jane nggih wonten bolone ning mboten netes duka ten pundi. Bolone sinten? Biasane Mas Jafar duka ten pundi niku. Oh, mboten iki Jafar tekan kene ra ono sing ngeterke niki. Paling sire ajeng mriki ning malah tekan Purworejo, Mbak. Iya. Unak-unuk cemplung kali. Ya, mangga. Bawanipun sinom redhawaken imbang ana katresnan. Oh, nggih, mangga. Jan aku seneng. Ya terus, Mas. Biyen aku rak wis kandha luar biasa iki jan mripate rawuh suarane apik. Sing do weruh-weruh kuwi tangeh iso nyuwara kaya ngene. Iya. Menika kelebihan. Nggih. Pak kepaksa mboten greng ya, Pak. Napa? Grenge mulai didampingi presiden ya, Pak. Aduh kok njaluk. Grenge didampingi presiden. Greng senge nek didampingi Ki presiden. marai do keloro-loro lho iki. Waduh. Sapa sing ngatok kono? Wis kene ra apa rasane engko padha. Beda ya. Wis ana sing jejermu wis. Ha ning tengenmu. Mbak Elisa. Ya. Yes, piye rasane? Mimin karo Apri wis tenguk kok, Coba. Pripun Mas Fajar? Niki kula lho. Mboten Piye? Ambune mosok ora ketok wangi lho Mas Fajar. jane nang ndi to iki jane iki? Iki do dosa dolanan wong. Apri karo Elisa. Ora ana kowe ana wong rawuh kok ndonggo dolanan ora. Yo terus. Ngene apa kowe? Marang sira duh wong manis. Wah, terus Elingot jroning bebrayan terus kebak panggodosa yakti Mas Fajar pun gadah pacar dereng. jane kula niku nggih pengin jane Mbak niku dereng wonten. Berarti Gus dereng diparingi ning insyaallah mangke dipun paringi. Ngoten nggih. Oh nggih, kesupen Pak Seno pikantuk salam saking Bapak Kepala Desa Geneng, Bapak Agung Saputra. Oh nggih. Salam kembali. Nggih, ugi Bu Prastiwi. Angsal kentunan salam saking Pak Suryono utawi Pak Ongono saking Notayudan sak menika wonten Prambanan. Oh nggih. Kancamu sekolah ta, Bu? Monggo. Rupita kang nyrimpeti dukni masira wong ayu Wah, Yai semene iso meneng kabeh terhipnotis suarane Fajar. Iya. Kula wonten kenyot tok njian kula. Hah? Kula ya kenyot karo Fajar. Malah pringas-pringis. mbok aja salin slaga
lan maneh citra ing janji cepul teko kandeng marang priya liya ya imbang ana katresnanku ya Mas Fajar buat kalih Mbak Apri nggih ya Mas Mangga yuk karo Mbak Mimin saben dina mongan-mongan jroning sepi samo namung tansah katutu wewayanganmu duk nimas wong ayu kompak bodo-bodo saka Klaten iya terus ya mongko Kang Mas katresnanku bebas sate tan bisa nilku sundalan rasaku terus seneng aku ya
saking terkesane nganti ana piyai saka Klaten Pak Tristianto iki kirim Mas Jawar. Menika Fajar Pak kewalik Pak. Mas Fajar ada uang 500 kagem panjenengan. Alhamdulillah. Rezeki niku mboten niki saking anu Pak Tristianto kali saking kula nggih. Ora usah kesusu. Mengke ndak nabrak. Anggere muni ana dhuwit kok njur kesusu. Boten. Ditampake Mbak Apri. Ora dilongi ayo. Boten. Matur suwun. Apa tak gawake sing ndak ilang Mas? Rasa. Matur kali Pak Seno. Mobile 18 kok karo dhuwit ngulik. Nggih, matur suwun Pak Seno. Nggih. Pak Tristianto mugi-mugi lancar rezekipun. Amin ya. Pun rika gek bali dhewe. Aja. Ya ampun mungkin. Engko iso tekan nggon bunang. Krompiang. Lah ra tenan to. Lah. Oh senengane gleleng kok. Mau dijaluk sak lembar tinggo grepe ra gelem di tak gawake. Iya. Ning saiki wong tunanetra iki werna-werna lho, ana karawitan tunanetra. Paguyuban sepak bola tunanetra. Iya. Dembe ning Sorosutan kaya ana wong tunanetra do bal-balan ana wedhus barang ditendangi. Mergane nganggo klinting to balik kei klinting. Bolono wong angon wedhus kei klinting doyak anu. Le. Pasuki men ra trima. Iya. Bolone kok. Ya, matur sembah nuwun Mas Fajar. Ya. Panji kula menika remen kalian para-para kadang-kadang sutresna budaya ndilalah sing kagungan cala cacat jasmani menika mesti kemawon nek iso nembang mesti takon munggah, Mbak. Iya, dienggo conto karo sing waras-waras kuwi. Ya, sing cacat iki gelem ajar nembang kok sing waras nek mengkon nembang kok angel ra jamak-jamak dadak ditapuki cangkeme dadane. Iya. Lah nggih padha-padha le nyuwara apik karo nyuwara elek rak nggih meso nyuwara apik. Menika ugi wonten podang kuning, selendang sutra kuning kalian dari RBK Ratu Boko, Simoban, Mijon Bengkel, Sigit Lotek, Siam Pawang. Waduh. Nyuwun tembang kangen. Ya, mangke diaturaken. Podang kuning sik no diaturake Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Elisa. Monggo Mbak Elisa. Elisa yo mbiyen yo. Napa? Ya udu apa-apa saiki wis dadi artis. Iya. Maaf ya, yang cantik mau lewat. Yang asli maksud saya. Asli? Iya dong. Tapi kan lebih gesit kita ya, Le ya. Apa? Lebih gesit kita ya. Kan lebih perfeksionis aku. Oh masa sih? Kok bisa? Ya lebih cerdas aku. Oh cerdas kamu buktinya? Iya dong. Emangnya perabot kamu bisa di PM, perabotku kan bisa di PM. Oh berapa bisa? Selalu steril. Ya, Anggone Elisa di PP tuh dikerah kirik. Iya. ngomong aku ya ora tak peme yo. Yes, sopan mriki malih. Rumangsaku wong golek duit kok pahitane ming kaos kaki. Ya ora apa-apa to ya. Ya, tapi perfect kayak semuanya dibikin bagus, kebaya bagus, Iya cari dong. bagus, nganggo lendang barang. Wah, jan geleleng tenan saya. Kok gleleng Gleleng ki wong lanang ya. Mayu Iya, ngono lho. Kemayu. Elisa ki bisa cerdas kenapa Pri? Kenapa, Le? Mergo wit cilik diombeni ASI. Asi. Air susu ibu. iya, pinter, Karena di ya. dalam ASI itu mengandung gen kecerdasan anak itu terlahir dari ibu-ibu yang cerdas yang mau menyusui bayinya. Oh, Wih. berarti Mula pinter. lah yo kowe ra pinter mergane kowe minum susu sapi. Kowe ra ngombe susu nembakmu. Asi kuwi keunggulannya apa wae ta, Le? Keunggulane ASI kuwi siji. Apa? Higienis. Oh, higienis. Ora ana tanggal kedaluwarsa. Enggak pernah basi yo. Terus demokratis. Kok demokratis? Dinggo anake iso, dinggo Bapakne mbok ngono kok, Le. dinggo anak kembarane ya iso. Ya iso. Lho, apa men anak loro, anak siji nangis, sijine iso. mesti anak. Ekonomis. Ekonomis Kok sing ekonomis, tegese Sa? Rasa dadak tuku ning apotek utawa ning warung. Oh, nggih, langsung ya. Praktis. Kok praktis? Rasa dadak ngumbah Ngumbah botol botol. langsung plutro. Langsung Betul. plotro. Oh, Terus iya. susu formula semahal apapun tidak ada yang mengalahkan air susu ibu karena di situ mengandung tingkat kekebalan tubuh yang tidak dimiliki susu formula. Wih. Terus Kok siji- Sistem kekebalan tubuh apa meneh saiki sing lagi booming kuwi ana virus corona. Oh, ki mergane
apa, Mbak? Ya kekebalan tubuhnya ora. Kekebalan tubuhnya menurun jadi Nah. gampang kemasukan virus. Terus siji meneh ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Oh, Saiki iya, lagi iya, usum berarti- corona. Corona. Ya. Komunitas Rondo Anyaran. Aduh, Rondo mempesona. sing rondo kok gur klecam-klecam. Tapi nek ning Sarjito ra ono ya Mbak Mimin ketoke. Ra ono. Sarjito itu mungkin. aman dari virus Virus corona. Oh, jelas. Yo jelas aman wong cari zaman dulu ya Profesor Sarjito selalu mencetuskan biyen gawe zaman influenza gawe Influenza. tim gomen apa Menanggulangi influenza. Terus gawe obat-obatan sing dienggo ngobati ginjal. Ngono kuwi nggo vaksinasi macem-macem. Kuwi sing Macem-macem. mencetuskan yo Dokter Sarjito Sarjito. nganti saiki. Nek saiki yo jelas ra mungkin ngopo. Mbok Nelek Sukimin kuwi gawe obat ya. Iso gak? Iso. Apa? Pamerno. Tenan ya. Obat apa? Obat gendar. Bukai karak. Ini kan obat. Iya. Aku saya meneruskan perjuangan mbokku kan serano. Heeh. Mbokku obat gendal, aku anaknya aja nganti Apa? taruna kuli bopo. Kudune gawe Aku obat yoan. Obat Apa? apa? Obat tabit. obat apet. Yo gawe obat nggo. Terus sing pengen kagungan putra, sing suwe untuk kagungan putra ning kene ya ana jenenge Nggih. Permata Hati, klinik Permata Hati untuk program Bayi tabung. Oh, lak fair gawe ra. Care ro paseno. Sidora. Kok tak wantil cengelmu lho, Bos. Kowe iki senengane gawe rumor sing ora apik. Seno Cie, itu Pak Seno versi malu atau Iya, cie, malu. malu-malu tapi mau ya sak. Iya. Pak Seno itu rasa nganggo bayi tabung, beliau fertil, beliau itu subur. Oh, tadi rasa ora perlu, aku ya subur. Karo Gimen. Mimin ki saking subure ketetesan banyu udane menteng kok. Kayak metenge neng cengel sisan. Terus meneh para kanca yoga-yogai nek capek-capek kesel rasah neko-neko. Ning Ngapa? kene ya ana pijet akupunktur, Oh, body iya. massage. Di- Lho, itu dadi aja golek juples. pijet plus-plus ning njaba kono ora mari lorone malah tambah kejune. Lho kudu ning kene. Ning Sarjito. Karena Kita Sarjito. sudah tersedia. Ada tersedia. semua dan semuanya Berkat bisa secara Pak online juga. penjenengane Bapak Darwito kuwi ning jero kono kuwi malah ana kedai jamu tradisional. luar Jadi arep kene iki penuh dengan obat-obatan ting tidak meninggalkan kedai Herbal. jamu tradisional kuwi lho ning jero kono kuwi ana. Herbal. Iya, Jamu herbal. Kayak lagu kayak Lek. Pancen nyoto kasiate Jamu Jawa. godhong kates bisa gawe etes sabe puyang awak mriyang bisa ilang temu ireng tombo loro weteng sirah puyeng ati susah dadi seneng Adas kula waras bisa gawe berkas jamu Jawa pranyata dadi usada. Gene pinter lek. Sing kimia ya, sing herbal, sing Jawa Herbal ya. Obat Oke. rambut kimia neng herbal kuwi. ya. jane Mbak Mimin ki pancen pas nek dadeke duwe titel dokter ki pas. Iya. Dokter. Oh lah, sapa ngerti kok anggere muni ana pasien sing wis doktere Mimin. Gimana, Bu? Langsung sek. Iya. Sepi. Roh rupane dokter ra karo-karo. Dadi nek kene iki ya ana dadi pendekatan secara rohani lho, Nduk. Dadi men ayam secara kan ada psikologis. psikologisnya. Wong loro kan biasanya kok terus ketakutan Iya. mendekatkan diri pada Gusti Kak Arya Jagat. Iya. Doa, ayo berdoa, ayo berserah Betul. diri, ayo belajar ilmu ikhlas. Tidak ada yang kebetulan di dunia ini. Betul. Dengan diparingi loro, nek lorone sithik ki iso nggogroke dosa, yen lorone banget engko iso menungso kuwi dadi eling Gusti lan iso menjadi terangkat derajate mergo dosa-dosane. Yewe luar biasa. Ning mending kaya zaman biyen, Mbak. Nek loro kuwi ditileki. Nek zaman saiki kan karena banyak yang yowi nek wong wis duet-duet ya ora tau ditileki. Heeh. Nek wong biyen niliki sak trek ya. Sak trek. Sak trek kabeh, sak desa. Sak trek. Iya, sak trek kabeh, sak desa kabeh niliki. Niliki. Ya ning kono dadi bunga. Nek bunga mari. Mari. Ngono ya Iya. kudune itu. Pancen yo terapine dhewe-dhewe kok. Cik. Iya. Ayo, Niki saiki kodang kodang kuning. kuning. Yo spesial sing kodang kuning iki biasane kowe sing kepareng nyekar. Yo, Cik. ngono yo. Spesial Mbak Elisa. Nadyan wujud mung peksi gawe
terus manis tur mraati Neno sawenggon kula golek isi podang kuning neno ipo bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya esuk awan ning wis ora kerasa
Matur nuwun Mbak Elisa or karo Salaso. Nggih. Matur sembah nuwun Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Iki isi ana 2 lagu nok sing disuwun ya. Menapa kemawon? Tembang kangen kalian bajing loncat menika panuwunan saking Pak Tristianto saking Klaten ya. Engko bajing loncat sing nyekar keparengi Mbak Ayu, tembang kangen sing nyekar Mbak Tatin ya. Mbak Tatin mudhun ya. Ayo Tin. Ketemu mungsuhmu kowe. Sapa? Mimin iya. Jane kula iki jiwa kula lho. Musuh siji wis kokean, sedulur 1000 paribasan kurang. Niku prinsip hidup kula. Ning kok ana wae wong sing iri karo kecantikanku, iri karo kepinteranku, iri karo body language kuwi jane apa ngono lho. Oh. Sapa kuwi? Ayune wis cetha ayu kowe, pintere pinter kowe kok iri karo aku ya apa to sing tak mereni, Mbak? Nyelenke apa iri karo Lek Sukimin ta, Mbak? Mboten nih. Lho ora kok. Lah kok nek ketemu ngajak padu ae apa? Sing iri jenengan to? Aku ora iri. Ning Kok apa? aku ora asli ngono lho pengen. Iya. Pengen asli apa? Ora wis dadi apa adanya ngene bae. Nggih. Wis ditampa panane Tampa. kaya ngono malah ngrejekeni akeh banget kok. Seneng ngene iki penonton seneng dalange seneng ngene iki. Sama? Dalange. Dalange seneng apa? Seneng berkolaborasi ning. Nek umpamane seneng ya katarak tenan. Soale wong kaya ngene kok di gelemi. Lah kowe kok percaya karo lambene Mimin ki ngopo? Iya. Mbak Ona gelem tenan lho. Ora sudi kok ya. Upama gelem ya ora dipamerke ning ngarepmu mesti. Nggo ngopo ngingu pralon semono gedhe. Pralon, plumpung. Iya. Ayo Mbak Tatin yo bareng ngaturke tembang kangen yo. Tembang kangen ya mak mangga ngagem bawa mboten Pak nganggo Ino ya bawane ingkang pundi sakaremu apa ada request Pak apa request apa sing nganggo amin yang tangane do munggah kabeh oh iya ya ya ayo main kabul dongane iki main kabul spesialis ya mangga tak tunggu tak piye ta Duti lah kuwi mau du janjimu ya tak tunggu seliramu pamit rawuh coba bingung gawe tangis kang ambrang kang kok berangkang bareng ya? Tangis kang kebak penandang lali tangis kang kebak tetunggo apa sih pilihnya apa lho ceng kok ora ya ngono kuwi lah ya sajane ngece nek ora ngece aku kok ndak pilih donga dalang kualat lho kok dalang kok kualat to ngendi dalang kok kualat terus sinden nek kaya jambu monyet lho
Ya aku jambune kowe monyete. Kula saiki iki apane iki? Aku Iki apane? Aku saiki wedi banget karo kowe Mbak. Lah apa? Dikira aku serik banget karo kowe, aku bendino mbuli kowe Mbak Mimin itu karo sama Mbak Tatin marah-marah terus aku meneng ae tak trimo ngalah ngene iki kowe cek dianu apa ora. Meneng wae apa mangan? Mengarep mangan kok. Giling kok lah ndak. Iya. Tak pilih ndok nya akhirat Siap-siap. iya Manut abah-abahku lho. ya Rabbi Tangan ke atas. Pun monggo berkati diasto piyambak-piyambak. Kaya wong genduren. Amine ra nggo larasan Mbak. Amin kok koyo senam SKJ aku bareng pengin. Ya, tembangangan mangga. Hey!
wayenge ra jamak-jamak ora. Iya. Bintang tamu loro len joget nganti kringete kotos-kotos kaya. Iya, sing nyanyi nggih sae-sae. Iya. Enggak ya totalitas sinden. Wah, luar biasa, Pak. Tim penyenggak ki eneng dhewe. Wonten ya, Mbak? Sinten? Ha iya, pokoke mangkat nyambut gawe iki mangane kencur. Ha iya. Sinten niku? Anting iki nggo sak plastik kaya ceplak-cepluk. Nggo ngopo ting ben suarane rantek, Pak. Lo, ya. Iya. Ya ana pertiwi wong antenge kaya ngono dadi kesetrum dadi melu-melu anting saiki. Kesetrum semangate ra apa-apa. Ayo sing siji jejere. Oh ah. Tiwik ming ayo. Yo ayo. Yo gek wis yo. Iya. Ming ngono wae. Kok mung kaya ngene. Halah ngono. Mbak alam mbok uwe. Ngono ra mau. Ra mau. Jebule ya enak. Ngapa? Panganane iki lho, ndak selak dirubung lalet. Ayo ganti Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Pamundutan saka Pak Tristianto. Ya. Monggo Mbak Ayu. Bajing loncat. Ya. Wah, ya saiki do nganggo lendang. Iya, biasane ora. Nganggo lendang ki sing siji nempangke, sing kene ditampani tangan kene ditumpangke ki kok ngene. Nah, dadi rajin. Oh iya. Sing rapi ngene. Nah. Ngene iki ben tambah piye? Ben tambah apik, engko nek wis rampung nyinden dijirutke nggon gulu talekke cagak. Tambah kewes lho, Kak. Lah niku mangke fungsine nek nembange kleru ngeten niku. Ha iya, nek kudu kleru talekke cagak wae. Iya. Lho ibu negara ngono dhewe iki, ibu garwane Pak Presiden iki kabeh mayoritas ngagem kebaya meskipun wis dimodifikasi kan nganggo kebaya iki pancen ketok anggun. Anak gunung. Ora anggun ketok. Kowe ya aurane Apri itu janjannya cantik, tapi manakala dia tidak pakai kebaya ya blawus. Karena itu nggo perbawa dhewe ngono lho, Mbak. Jadi ana perbawane. Ayo wis jelas. Pak Seno ki ngagem kejawen, surjan ketok gagah. Nek ora ngagem ya bagus ning beda. Lho, beda, aurane ki beda. Ayo mbok rasa. Wong tau nyalini aku ya beda kok. Lah. Kok tahu? Pak Seno ki sumuk ngono lho, tas pas mancing ngono ki lho tak gaweke kaos ganton menika. Jadi wong lanang do lanang mancing ra apa-apa to. Iya. Lah niku lanang apa wedok? Lanang. Anu wedok. Lenang. Ya. Nggih. Bajing loncat Mbak Ayu dibawani. Ya, monggo. Gunung. Ya. Gunung. Sumadang kabangkur gunung Sumadang ketojang telaga rembecik di tengah gua dunung junjungan ulah pundung tu disungkurulan sungkan tak di ayo ngono tadi teyang tarim
Karim ki nendi ya dicelak-celuk ora. Mbahmul. Terima kasih sepada-pada. Wong ora dong cangkepan ya. Terima wayana Ngancik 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 di negara di mangga ning nang
sing loncat. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Iya. Ki ana bebungan saka Pak Tristianto 500. Esuk-esuk wae ya yuk dadak ngitung nang kene isin aku. Iya. Ketoke aku mengkari nggo dit 200.000. Mulane ora tombok enek. Ayo, nggih matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya. Niat langening kalanggiwana gelar pandhan moncar. Dinon lir kekonang sorem sorotetan padang. Gagak sadulita mel Bapa Bendara kula Den Ndara Janaka kula wis ngerti kula wis weruh nek Ndara rawuh mongko pasuryane niku mboten bingar utawi mboten katingal padhang niku mesti sungkawa. Lah nek pun sungkawa kula ming dijawil ora diparingi priksa napa-napa ming dijak mlaku bareng tekang alas terus kendel mboten mubah mboten musik. Niku kula nek gagas sampeyan niku janjane kula niku wis jeleh wis apal. Anggere sungkawa ora kok ming sedina rong dina. Teng mriki niki mengke mbok nganti seminggu. Nganti kula pasang tenda. Mung nunggu Ndara anggone lejar paring pangandikan. Gus. Napa kula salah? Napa anak kula Gareng sing salah mangendika nek Gareng sing salah kalih sampeyan mang paring pangandikan mengke anak kula Gareng tak blebeke teng gejlik. Nek sing salah Petro mengke kula pakune ndase. Mengke nek sing salah Bagong kula pendeme urip-uripan. Pancen anak-anak kula niku pancen sok-sok marahi ludira inggil. Nek pun gelem gojek apa memper enten Bendara kok ajar salto. Niku kok mboten duwer ora mbot kelakon to. Kowe kok nang ndi kok salto iki ngopo, Gong? Aku ngono dadi pemain ketoprak ya. Dapukane perang. Weh, lah ya elo. Mula perang iki nek ora iso salto, ora iso gawe reking penonton. Ndara ngapa ya, Gong? Amun nengke wae. Ngurusi kok Ndara Janaka. Engko ngapa? Sing penting urip ki bahagia. Ana semboyan madang. Ramadang semaput. Lho. Hidup madang. Sirahe kok pikirane kok ming panganan. Mbok prihatin. Wong sing jeneng prihatin ki gedhe kanugrahane. Wong sing gedhekke prihatin kuwi bakal entuk kanugrahan saka sing gawe urip. Wong kok uripe alu amah. Apa-apa dipangan. Kowe tak kandhani ya, Pak. Sing jeneng wong ora mangan ki luwe. Monggo takono Dokter Sarjito kene. Nek nganti luwe telat mangan, kuwi kena penyakit mas. Apa, Gong? Mas, mah nek nganti akut. Lho, basa kedokteran kuwi. Mah nek nganti akut kuwi mbebayani. Ngono, mula mangan ki penting. Tak-tuk. Ya kena, mangan ki ya kena ning nganggo duga-duga.
Wis tau ngerti panganan duga ya yang apa? Mangan ki ya sego. Glepung. Lho, gorengan. Mangan kok duga. Mripate kira uteke cilik. Setan ora. Enten apa to, Den? Hei. Susah ki ding disusahi apa? Sampeyan ki dadi satriya. Mumangka satriya kondang kaloka, satriya bagus dhewe sak jagat ki ming Ndara Janaka. Baguse separo jagat dipek sampeyan sing separo didom wong sak donya. Kula entuk kaya ngeten iki lho. Ngoten. Kula entuk kaya ngeten iki. Lho, dumpani gon ora tak pangan umpane. Ora ndagel soalé. Ngoten. Sing disusahi apa kula tak takon? Garwa ayu-ayu. Lho, dadi satriya lelaranging jagat lan curing bawana. Aku mung trima sedhe. Nek wis sedhe ngono wis kecukupan sak kabehe apa piye? Ha. Apa-apa teko dhewe, ha. Sing susah ki aku nek kowe sedhe kuwi jan, Gong. Karo juragan kok kaya ngono. Juragan gaweane gawe susah abdi percuma. Mangkelake ora. Bagong ora kurang ajar. Engko nek Ndara nesu, Ndara duka kowe nampa pidana. Luwe becik nampa pidana, mbane ngetutke wong meneng ngene iki. Aku dipidana Bagong ra melu aku. Oke, ra masalah. Apa sing nggawe rejeki ki mengkene tok piye? Rejeki saka sing gawe urip. Ndara Janaka ming dadi lantaran aku entuk rejeki. Nek nganti aku dipecat Ndara Janaka, berarti aku ra wis iya, Ding. Sing mecat kowe sing dadi lantaran, tegese kowe ora entuk rejeki. Ora kurang ajar karo ndaramu. Ora sak kepenake dhewe. Petro, dalem, Pak. Ndaramu dilejarke. Ah, Petro nek iso. Ah, iki nek wis meneng ngene iki angel banget iki pokoke. Asli wis mbok dikapak-kapakno. Nek pancen iso jajal. Kanjeng Paran. Lah kok dadi wedok barang kowe? Nek meteng sing tanggung jawab sapa? Sik tokong meneng ora? Wonten menapa to Kanjeng Paran? Bapakne kula ana apa? Mbok ya ora kaya ngono kuwi lho. Tobat, tobat. Nuwun pangapunten pangeran, wonten napa menika garwanipun para Sri Kandi? Lan sange supada dalem menawi dados paduka pangeran, mangka kula trejar penggalipun pangeran. Wah. Jlamrong. Cah bagus. Eneng apa? Kanjeng Rama ingkang putra pun Nabi Manyu kepareng cumadung dawuh. Paman. Awan Sengkuni, wak tuyu jasmu. Ora usah melu-melu kowe iki. Treku nggo nglejarke Ndara. Ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca cumadung dawuh, Paman. Kadhawan menapa kula namung kantun derek. Menapa nyuwun pejahipun Kakang Semar Badranaya. Aja aku iki. Bapakne kok arep dipateni. Angel kok, Pak. Ene. Wah, rumangsane kaya dumeh kono iso nyuwara apa-apa kok. Lah nyuwun kawelasan Den, nyuwun paring-paring Den. Dipun welasana Den kula mboten gadah Den kula dinten menika kula dongadaken menawi lancar rezekinipun Den kula nyuwun paring-paring saketa saketa barokah sawen Den. Kula nyuwun paring-paring Den kula nyuwun bareng maringono dhateng kula Den kula nyuwun paring-paring saketa samangke kula saketa bados samangkenipun saketa numanten matur sembah nuwun Den matur sembah. Wah, antil kowe. Aku kok Bagong kok. Wah, edan wong mandu kok di kae telek lencong. Telek lencong kok njukuk ning bokong. Aku nglingguhi. Wah.
tak nengke ket mau wae men nggo sentap-sentup kok suwe-suwe kok seger saya seger. Apa-apa ki nek dirasake karo pemambune suwe-suwe iso seger ya, Tru. Heeh, heeh. Petro, dalem Bapak. Nembang daramu ki nek muni nembang senenge ra jamak-jamak gareng kuwi. Ndara Janaka iki nek is ning Madukara, lenggah ning kursi goyang. Kukune nggon suku diresiki Ndara Srikandi nganggo arit cengelmu. Nggo cutik, cetuk. Rikmane sing putih dijabuti Ndara Warasembadra, pundhake dipijeti Ndara Larasati. Wah, ya mukti sing ladeni wedang Betari Dresanala. Pas ning Madukara. Terus sing nyinden Dewi Manuhara, sing gender Patih Surata. Jineman uler kambang kuwi kesukane Ndara Janaka. Kula aturi nggih, Den. Kula caosi tembangan anu napa? Uler kambang terus lejar penggali nggih. Astane terus niki astane medun tek terus Kakang Cemar. Ngoten nggih. Kula setelke. Nggawa tip ora? Lho, sangu headset aku. Waduh. Iki tak copote tipku cilik iki kasih di player iki tak setele. Mau bengi ra ana wonge wani muni. Tak setele. Jeklik iki rekamane Mbak Ayu Purwalestari. Wah, mesti terus lejar penggali. Ana neno sae tatose dua lulu wis kangelan dipaitu yo la gembus. Piye? Yo la genduk, dudu gembus, dudu. Semar. Bingkeme cangkeme kowe. Wong tuwa ora urus ora. Aku ki nek nang omah. Tanggaku sok nyetel rock. Kodok gembus ngono. Dadi malah kelingan. Mangga, Mbak Ayu Purwalestari mangga. Malah guyu. Gara-gara lambene Semar ki apa. Kowe aja nembang reng nek Semarana iki le nyaut ming ngawur. Lelo ala Brambang saksen 5 berjuang labuh negara. Brambang saksen 3 berjuang dimen bersatu. Riri kantor kawat Boyolali. Pedhot neng kalasan sumedhot weruh dilasan. Tirana satirene tak jawil kena janggute. Ayo dibaleni. Riri ayo. Riri ayo sing teko ndak bebek. Ayo Riri. Ya men. Riri kantor kawat Boyolali. Pedhot neng kalasan wah mbok disambung. Sumedhot weruh dilasan. Oke. Sumedhot weruh dilasan. Dirana satirene wong gone ora cukup. Wus. Buang neng blumbang ora. Mangkel. Ayo Mbak Ayu mangga. Enak apa? Musik to, Kong. Musik to kuwi. Enak apa? Wong urip ning alam padang donya.
wong urip ning Allah, ya, loh. donya Iya. saya tata lawan putih utama yen tiga kasih dawa urip sendiri. Ayo Pak, yuk. Yo ya. Yo. Keduren. Wah, aku fa dengkul pembaca. Wah. Uri. Apa itu, Reng? Neno. Ah, enak tenan iki. Lho, ndara wis klecam-klecem. Sing klecam-klecem cangkem kowe. Oh. Mula matane dipenerke. Mata kok kera. Delok lambe kono ya sing ketok lambe kene. Pundi Ndara menapa pisungsung kula dipun tampi kanthi lega leganing mengawi Ndara Janaka. Ndara kok tasih tetep kendel lan kewalan Ndara. Gagal total. Wis terus nyerah aku. Nih, coba aku tak sik ngelipur penggali Ndara. Nek kowe mau apa reng? Ular kambang. Aku arep Ndara iki janjane senengane ora ular kambang. Apa ta?
Sinom Parijata senengane Ndara mongko larase pelok. Lho. Sing lho iki apane kok ming ngene kok lho. Iki apik tenan. Oh ya tergantung nek pancen kowe iso gawe lejar penggali Ndara kok. Neno. Kuwi Ndara nek nekar mesti ning taman. Karo dolanan iwak koi dicowak cawuk kae banyune. Cuwuk karo nembang. Oh, aku malah durung tau menangi ya, Truk. Oh, kowe ora kan jero nek dolan ning Madukara. Rungokke. Neno. Wah, aku apal kuwi. Waduh. Tenane. Mula dolaku sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane mumpluk mlumpuk kok mumpluk ora mumpluk kuwi lambemu kuwi dilapke gah anak ora ngabekti karo wong tuwa kon nglapi umpluke bapakne ora jijik Petro yang nggawa tip beto Pak syukur kasete bapak milih napa Sinom Parijata nggo nglejarke penggali bendaramu siap suarane jebles suarane Bu Prastiwi wah sinden legendaris coba aku kangen karo suarane Prastiwi monggo wah edan kosike to Pak waten diang sisan ke yo cemplungke blumbange terus yo sangai lho nggo pangan lele wae dibanduli yo kurang ajar wong tuwa kok nggo pakan lele mangsane wah lelene tak pangan sik yo Mbak nggo Semar tak bingkeme nek ganti sesuk iki cakepane diganti cakepan kok saru nggo napa kowe iki janji sabar sawahe jembar-jembar susune lemu-lemu lak plathok ndiasmu kowe Pak kowe wong tuwa ora iso panutan ora janji sabar aja do kesusu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu sing muni susune lemu-lemu nggo ndi ora ono to ora ono saduk mencelak
sing peparing. Bagong kok mau ora nyaut yo, Reng. Embuh. Gong. Ngandel ora. Golek nggon sing delik ra mengarep merem to. Anjen cah ora tatanan ben nang wedok nang wae rasa digugah nek ndoro tindak tinggal wae. Rangku Bagong malah ra mbeborosi. Kancane es sak gelas ya kono 2 gelas. Kancane mangan gorengan 3 ya kono 8. Boros e suwe-suwe. Monggo. Janaka niki lho pisungsung kula sinampari jata lejar penggali terus ngendikake napa to keng dadi sing dipenggali niku napa nuwun pungkasan wis ora mampu kedhep ya ora netrane malah tingkem karing pangandikan ya ora mbok Bagong kae njajal nek iso gong gong wah ya kudus kowe setan kowe wong kancane do nyambut gawe kok mripate merem ora. Aku wis nembang, gareng wis nembang, bapak ya ora mampu. Maksude kowe sing dikira bapak iso gawe lejar penggali ndara. Do lunga. Lho. Engko nek dukane ndaramu aku tanggung jawab. Ayo minggat. Tendang ya kowe. Yo. Ngene ana apa-apa tanggungan lho. Wis santai wae. Petro minggat. Gong. Ndara iki ngersake Panakawan. Ora. Nggo ngopo dheweke mbutuhke Panakawan nek ditinggal meneng wae ngono iki. Tinggal lunga. Iya. Ayo guys. Iya. Gareng minggat. Ki oleh dipanah Ndara mati lho. Sapa? Dipainah. Panah. Painah dengkul maca ora. Ndara duka dipanah modar. Minggat to, kon minggat iso wae. Wis to nek nganti Ndara iki ora lejar penggali aja dundang Bagong. Oh iya. Ya, wis karepmu nek dukani karepmu. Mangkelake semangat.
ket mau ditembangke ya ora gelem lejar malah meneng wae. Setan ratatan menungso pakanane batang to piye ambune kaya ngene. Iya sukses gene kalah. Oh jebulna wong tapa kaya ngapa nek dintuti bubar konsentrasine. Ndara ning ngapunten nggih Den. Niki mung mergo sampean ben supaya lejar penggalihe Ndara. Niat langening kalanggiwan adar pandan moncar